surat surat kiriman ini surat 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 kiriman belum dibaca sudah menangis. Kapal udara, kapal api, kapal udara, kapal selam main kitiran. Bukan famili, bukan saudara, bukan famili, bukan saudara. Siang malam jadi pikiran. Kepengin waro sing ireng manis. Jambu air jatuh di kampung, jambu air jatuh di kampung, jambu satu di Kutarjo, bendera besar, Kutarjo, bendera besar, jambu satu, siapa yang mau? Wis ora apa-apa. Karang merucut dilalah kaya tuke ora imbang. Siji semono gedene, siji kaya siting. Ora apa-apa. Aman. Ya temen-temenan iki Pak Bu. Ngasih telosor-telosor kok. Wis ora apa-apa nggo sanguti ndak Jakarta makin dalu. Nggih tasih nyawiji sareng kalian kula sak kanca grup kesenian Dolalak Putri Sri Lestari. Ingkang mijil saking tlatah Desa Ketawangrejo, Kecamatan Grabak, Kabupaten Purworejo ingkang dipun pandegani Raka Mas Kuncoro. Kula piyambak Mas. Promosi. Nggih, mbok bilih samangke saking Kadang Kaneman, saking khususipun warga masyarakat Kalijering
Mbok bilih kersa nyawiji kula sak kalih kawula sak kanca saged tindak wonten panggung nggih mawon. Yo, Cok. Diangkatke. Kok diangkatke? Aja. Dikiprahke ya.